Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi gimana ceritanya aku nganter anakku jadi misalnya periksa kemudian aku periksa terus kalau ini kondisi ketokno terus ini lanjut nganternya posyandu. Jadi aku izin gak mau kerja gak tega tuh meninggal anak. Kalau makanya aku izin karena maunya kalau izin sak bojoku rek sing baturi ngomong nek wayah apa wayah nek bocah sehat-sehat aja gak apa-apa belum posisi bocahnya lagi gak menak awalnya panas cuma aku izin ya terima bocahku anakku kok panas aku bilang mana wis panas campur nangis gitu campur rewel ya gak tega gitu. Kapan meneh ya kancane anakku nganter posyandu iki. Mergo ngerti dhewe kalau mulai ku juarang mulai jam 4 jam 8 jarang itu sore-sore aku ketemu anakku iki ndak esok bengi wis esuk apa sore atau bengi tinggal kerja wis kuwi gak apa-apa sih cuman ya aku ngesane bojoku mesti kan nyandak gawe rumah dhewe apa dhewe nyuci sing ngomong sapa sing bocah sehat kalau kamu saya bocahe gak menak awake panas makane tak gimana aku izin sik besok nangis ya ya nangis ngapa nangis halo Mbak Salim halo Salim baru datang ya nangis bisa nangis alah Bah yuk pulang yuk dalam coba lo tak 3 besok ya